kalenggahan iki ana ing banjar desa Prambanan karawuhan tamu agung saka Pak Bintoro. Ora liya panjenengane Senopati Ranggata nggih Raden Maesa Jenar. Kados ngaten Nanging iki mono wadi aja nganti dingerteni marang sapa wae. Saktenane Senopati Ranggata nganggo jeneng samaran ya Maesa Jenar. Kakang Nun sewu nggih Kakang. Kados pundi Aten lupiyo umpami panjenengan niku bersih desa. Bersih desa menika ora wonten langan beksan. Nanging nun sewu lho. piye Niki rak piyai saking Mbak Bintoro. Budal agama tata susila. Lah umpami piyai Mbak Bintoro kok goto kalih langan beksan lajeng kados pundi mangke? Ngaten nggih. Menika lak wujudaken kados agamilan budaya menika ampun. Supados saged istantun anggenipun muri-muri kabudayaan. Nggih, kula namung manut ing mriki kula menika tamu. Kasih menapa kemawon kula namung nggih. Kula niku ngertos karepe. Karepe niku ngerti ya, kados pundi lah iya dulurmu dalang mangkingan aja nanggap ayo. lajeng Yo nanggap dalang ae ta. oh iya Promosi. Lah pripun dalang Lah pripun malih adat lupianipun umpami langgeng beksan menika boten gambyak yen to boten arah. Benten nek umpami dalang menika pituturipun kan luhur. Nek umpami boten kelantur niki ya dalam panjenengan kaya iso-iso Ning kabeh mau ngene. Kabeh mau gumantung teng Maraga. Oh ngaten. Nek sak tenane dasare seni budaya apa wae cek momot amat budi pakerti. Pituduh kang luhur. Nah, gandeng kang Maraga niki maneka warna. Dadine ya ngono kuwi. Dados boten senine neng piyantune ngoten. Oh, di perkara arak lan tuwak iki ana sing gayeng ana sing ora. Jadi kepiye? Oh nggih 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 nggih. Kene-kene. Ndelok dalange wis ketok gagah piteksa, golek sinden, golek lendek, beksa, kudune ya sing ayu, jahe manis, wonge ya manis, ning tenggane tukang pipis. Lah pripun mami mboten pipis ora punten. Iki raksi. Sledhe wedang jahe kan. Jahe manis. Jahe manis. Jahe manis. Kowe ngerti dundang rene? Boten ngertos Piye to kok kan? Ki rambut kandhane to kok. Iki Jahe manis. Kono lah kandhane. Nak sing ngandani aku iki mono tak kon kowe dadi waranggono siji. Nak iki tak kon waranggono kowe beksa. Kowe dadine ora usah dadak kuwatir. Mergo aku ora weh, aku wong sing ora tak enek sing tak tutup-tutupi. Nek ana tanggapan sithik ya tak dong sithik, nek akeh ya tak dong sithik. ya salah ngoten pinane duduman apa lho Dek sare ngoten Ning kuwi aja kapok cakepanku bareng Kakang Lek mboten ciwake lek mboten kapok. Wis mengko nak umpama
omongane duwite kurang, wis aku baken ra apa-apa. Iki napa? Lah, Malah iki kok malah prono, Pak. Gagak ijo lan baweksa. Nggih, mongso borong adicara paguyuban tayuban iki campur. seneng-seneng anak-anak tayub sok sapa wae kena tayuban jenenge patone apik bener jenengan bareng-bareng ya jenengan urip saya kene nggih ana njaluk ayo padha ngadeg sing apa ono sing apa sing apa dene apa iki ya Pak Godre 88 ki penak kan ya wis Godre 88 monggo sare monggo Niki jenengan sing bisa ngomong ayo.
manis napa? Dibradat dhewene bapak. Dibradat dhewene. Pun dalam saya kakak. Nggih kados. Tatrang abdi kala wau matur menawi jendek manis dibradat dheweke. Lajeng dheweke menika Ngeten nggih. Estunipun kula menika wau sanjang yen jendek manis menika dipun bradat dheweke. Dheweke menika aksanipun Ndara Curah wonten ing arah kami Sekradanan. menawi ngaten Bapak asem gedhe lan jendek manis wonten ing satengahipun bebaya. Assalamualaikum. Jarene kono yen adine Kakang Watu Gunung kuwi lagi loro. Lorone wis menawa tambah. Lah aku nek kok tambane ngomong, lho kok malah aku sing digagas. Banjur aku dimondoke rompoke kene. Iki kuwi kepiye to? Aku kok gumun nang Kakang Samparan. Utamangka bojoku iki lagi loro. Aduh. Ora iso apa-apa yen ora aku ra ning omah banjur mengko piye bojoku? Nggih, Kakang Watu Gunung kok. bener. Bojone loro kan. Pancen bener jendek manis. Nanging sing lara kuwi dudu ragaku. Sing lara kuwi atiku. Aneh. Kok ngene-ngene? Yo kene ora jendek manis. Apa atimu tatu kan? Mergo rikala semono. Antaraning aku lan Wira sapa? Kuwi sing mbok pilih dadi bojomu ora ana liya mung Wira sapa? Sapa wonge jendek manis? Sing seneng kelawan bocah wadon. Nanging ora bisa kelakon dadi bojo. Oh, dadi bab kuwi to kan. Lah iya. Kakang Samparan kuwi teko ana ing omah. Kondo. Yen adine Kakang Watu Gunung kuwi lagi loro. Banjur tambane wis ana ora ana liya ya mung aku. Aku dibradat. Banjur aku kok nambani sampean opo lho Kakang? Lah wong bojoku dhewe Kakang Wirasaba kuwi lagi loro wis durung entuk tombo nganti seprene kok aku kok nambani sampean kuwi lho. Kuwi bener jendek manis. Loroku kuwi bisa mari. Tambane ora ana liya mung kowe. Iya aku kudu nambani kepiye? Kalamun kowe gelem tak pek bojo jendek manis. Piye Kakang? Gelem mau tak pek bojo. Aku Bener. Aku kudu dadi bojone sampean. Yen sampean lali kuwi tak elingke. Lah wong aku kuwi ya durung rondo, aku kuwi sing duwe bojo. Senatan bojoku kuwi lara lumpuh ora bisa mlaku. Ning tresnaku kelawan bojoku Kakang Wirasaba kuwi lair tandesing batinku. Aku mah Jendek manis. kok Panjen tak akoni. Rikala semono bojomu Wirasaba. Kuwi bagus. siap. Sadurunge Wirasaba dadi bojomu. Akeh bocah wadon sing padha kedanan kelawan bojomu. Nanging kuwi mbiyen ora mung bagus. Wirasaba kuwi uga gagah tur pideksa. Nganti Wirasaba duweni gelar pendekar Seling Gading. Nanging kuwi mbiyen jendek manis. Saiki sulinge kropos. Wirasaba wis ora bisa ngopo-ngopo. Mangan wae yen rambut jojoke ora bisa mangan. Adus yen rambut tuntur ora bisa adus. Iya Kakang. Mula saka kuwi Sing mbok karepe wiwit dina iki lalekke Wirasaba. Gelemo kita pek bojo jendek manis. apa? Aku kudu nglaleke bojoku. Bener. Banjur aku kudu dadi bojomu. Kakak. Rungokno yo. Nganti kuku jagatku aku ora sudi yen aku dadi bojomu. Ora sudi. Ora. Lah aku isih tresno lawan bojoku. Senajan to bojoku kuwi lara,
duweni keyakinan besoke bojoku mesti bakal waras. Yo, Dene Manis. Yen panjenengan ora gelem dadi bojoku, ladenon aku wae. Mbok menawa bisa gawe marmeake bojoku Manis. Sampean kuwi. Salat suwe kok salat edan. Lah wong dadi bojomu wae aku mau kok aku kudu lelaji lan sampun. Lah nemu pirang perkara lho Kakang. Wis ora usah dadak sampean kuwi bacot kepengin duweni bojo aku. Lah wong sampean kuwi wonge yo isih bagus, gagah, pideksa. Lha mestine akeh wong wadon kuwi sing seneng lawan sampean. Golek wong wadon kuwi sing isih legan. Aja wong wadon sing wis omah-omah. Aja seneng rusak pagerayu ning liyan, Kak. Yen sampean rusak pagerayu ning liyan, yen ning donya kuwi uripe kepenak durung karuan yen besuke sampean temekane pati bakal urip kepenak. Dene Manis. Apa? Ora idep. Senajan aku rusak pagerayune liyan. Nanging sak tak karepke. Anggonku kepengin dadi bojomu kuwi bisa kelakon. Tekan wati gunung. Iya. Kowe ora mendos saka ing pamiluntung. Ora luntur saka ning ngaji pitutur. Lah kok malah sampeyan isih bacot aku tepugo aku emok, Kak. Mergo sing bisa ngratoni sajroning atiku mung kowe Dene Manis. Ora usah dadak alembono sing maneka warna. Mbok alembono sedina kamen pitu paribasane sing sarwa endah tembung sing sarwa gawe kuwi ati gak pati sama aku nang dadi rasa tresno kelawan sampeyan. Aku pengen bali. Samene wis gelem apa ora? Ora. Ora gelem. Wong dikandani ora ana isih ndek bojo kok isih dipaksa wae. Yo. Ora dadi ngopo Dene Manis. Ora apa. Nanging iki tembungku kang pungkasan. Alamun kowe ora gelem lagi kawan aku ora bakal ngukuk. Wirasaku ora. Juara. Ngiling ono. Saben sambat duh Kakang Sambaran. Aku ora bisa urip tanpa cecak lan Dene Manis. Wis tawani roh. Dene Manis wis dibujuk. Kowe jera hidup. Mergo dulur tuwa tresna dulur nom. Senajan abot sing kepiye. Kowe tak legake atimu. Tak colongke Dene Manis. Upama sobek awakku mati. Kabeh kanggo kowe. Sawise sing tedhak karo kowe ora takon miloro. Ora takon ndiksa, ning takon nyelengi. Yo gene Paten. Kakang Sambaran, tapi jebul anggonmu nyolong kelawan Dene Manis ki ora ana gunane. Kok kaya ngono? Sakwise aku cedhak kelawan Dene Manis. Nanging Dene Manis ora gelem tapek bojo. Seneng wong wedok aja kok ibaratake jebol omahe wong. Kerampas dengan liyan. Sing mbok karepe Seneng wadon sabar. sabar piye? Saiki urung gelem. Sesuk mbok ono gelem. Yen to sesuk ora gelem, Ya diranti kok 10 dina. 10 dina ora gelem. Sasi. Sesasi saya ora gelem, Ya diranti setahun. setahun ora gelem, Sewindu. sewindu. Ya. Selalu biar aku karo. Wis remelan. Seneng. Bebas. Apa, Kak? Ini. Piye? Senenge adikku atu gunung ke jaman kowe seprawan. Kowe milih bojomu yo pas. Gagah, bagus. Lare pendidikan seling gading biyen. Iki ngalah. Kok kalah bagus. Ini wae ya. Kowe pengen mulai Lha ya mestine wae wong bojoku iki lara kok, Kak. dari pendidikan raja. Sing mbok karepe Iki jem padha rasa. kok bisa? Adikku wani kelon ku tau balekke nang omah. Piye? Piye? Adikku wani kelon. Kelon? Iya. Ora sedhi. Iya. Kok? Hei, sapa iki? Sambaran. Sik. Jangan iki. Kan Sambaran. Sambaran. Bunyi-bunyi kelayapan. Eh. Apa? Buka lawange.
tak tutup karena tamu. Ini biajinan. Sesuk ae. Buka ora? Arepmu Ojo iso. kurang ajar karo wong Ora kowe. suci karepmu nek mlebu karepmu. Iki tak dobrak lawange. Sakarepmu iso. Kowe wis tuwek. Lebih kelayapan sandung watu ngongkon iki. Lah sing kurang ajar iki kowe kok. Oke karena kurang ajar. Mangsamu. Kowe dunyangan ning desane wong, Iya ya. nyolong anake wong. Anak sapa? Anakku. Anakmu ilang. Anakku ilang. Njur kowe dipandang sapa? Ya cetha kowe. Sebab kancane anakku kondo nek jentik manis dicolong dheweke. Sapa meneh nek ora dapurmu? Dadi kowe duwe panyokro bawa ilange anakmu jenenge manis sang nyolong. Iya, Aku. Heeh. Pancen iki yo. Lah tenan. Kurang ajar kowe. Apa sebabnya? Apa sebabnya aku nyolong anakmu? Apa sebabe kowe kok kurang ajar nyolong anakku? Nek aku nyolong anakmu siluput sapa? Sing luput kowe. Anakmu siluput. Kok iso iki? Ya, Ojo cengengesan. lho anakmu. Lah kok iso? Mergo anakku kuwi ayu. Cengengesan. Bocah ayu kok luput. Joko padha kedanan, bacok-bacokan rebute anakmu jenenge manis. Ngono. Kok mama pegatan. Heeh. Mergo rebutan ayune jenenge manis. Iya. Kulo nek anakmu tak colong, kodar tentrem kapucak. Ya aja ngono. Piye? Negara kene iki negara hukum. Ya pucang lor pucang kidul iki ke bawah Demak. Demak kuwi negara mawa tatanan mawa hukum. Ya. Nek pancen anakku mbok anggap luput, kudune mbok laporke ning Demak ben diadili ning negara Demak. Oh. Kowe sing arep unggahke pengedar Demak. Lho ya. Sing didu apane? Lho, nek ning kono ki sing diduwi carane. Peraturan Demak. Pernyataan Demak iki ngene lho. Umpama anakku salah. Ya. Tak laporke ning kono. Jur kowe mengko diundang rono uga mergo dianggap kowe luput. Lah ning kono dijaluki paseksen. Lah mengko ana dakwa seksi pembela, ana jaksa, ana hakim lan sak piturute. Nek pancen anakku luput, dok ping 3 lagi dihukum. Ngono. Heeh. Pokok sebali nek wis luput. Lah nek sing kowe sing luput, Ya. ya padha ae kaya ngono. Walah, angel men dataran ning Demak. Lah piye? Demak kapucangan. Lho, lah apa bedane hukumane? Beda. Nek Demak kaya sing tak kandhake mau. Ya. Nek kapucangan piye? Kapucangan iku sing menang wong sing nata, ya. Sing nata aturan kuwi wong sing jaduk. Tuladane samparan atau gunung. Nek pancen kowe njaluk baleni anakku jenenge manis, kowe kudu gelem tak tata. Anut aku, Manut tatananmu. tatananku. Samparan. Iya. Saiki aku takon. Iya. Nek anakku mbok anggap luput rene aku njaluk baleni anakku. Tatanane piye? Tatanane. Ya. Kowe tak du karo asibat. Aku iki. Ya. Mbok du karo watu gunung. Ya. Piye? Wani. Ora. Hah? Ora wani. Aja ngono. Najan to tuwa jompo ngene iki aku dhisik pendekar. Kowe ngerti lawang sampruk pisan jebol. Aku ro. Lah kok dulurmu watu gunung arep mbok du karo aku. Apa rumangsamu aku menang? Ah, merwangsani ke kalah. Aja ngono lah. Ya biyen sapa sing ora undang iki sing iki. Biyen bandirane klebete dhuwur ku biyen. Ning saiki wis ora. Ya aja sia-sia ta. Kali. Samparan ora usah gawe ngono-ngonoan. Kowe iki mbok mesake karo wong tuwa, anakku balekke. Sing nata aku ora kowe sing nata. Ngono. Nek aku tetep jaluk, tetep mbok du. Lah nek aku ora wani, Nek tawani wektu. Kowe golek pambela apa jago. Sapa wae? Jagomu. Siji. Aku jaluk. Banter-banter ya. ya mantingan. Lah iya, Sapa wae? sapa wae aja banter-banter. Aja dalang. Waton ora dalang mantingan. Mek apa
kena njelek jago sapa wae. Ya. Paton ora sing kuwi mau. Ya. Sapa? Are kowe sapa? Aku dal. Modar kowe. Mati kowe. Sampeyan dados jago kula. Ciwa. Iki jagomu. Iki jagoku. Iki jagoku. Ya semuanya. Sapa dhewe? Aku Maiso. Sapa? Maiso Jenar. Maiso Jenar. Lah kok malah padha guyu. Belum tahu dia. Rumangsamu aja ngenyek kowe. Maiso Jenar. Tekamu ning papan kene, kowe kepengin dadi jagone Ki Asem. Madep lan mantep. Aku kepengin dadi jagone Ki Asem. Apa kabeh kuwi wis kupikir? Sopo mungsa Maiso Jenar? Ora ana liya. Watu gunung. Watu gunung. Madep mantep aku wis wani dadi jagone Bapak Asem Gedhe. Sapa wae sing dadi musuhku, aku tetep wani. Jagat persilatan akeh. Perangane wong sing sekti. Nanging lagi sebisane iki aku krungu sing jenenge Maiso Jenar. Watu gunung. Wani ora? Wani. Wani. Watu gunung ora tau nampek tandane musuh kae. Apa? Apa? Piye? Kowe dadi boto sapa? Ya botoe Mas Maiso Jenar. Yen ngono aku boto Watu gunung. Tatanane piye? Jago lan jago tarung botok ora kudu jago. Nek botoh ngewangi jago, Botok, mesti botok. oke. Ayo, ini Mas. Kinarwan yen kowe ngandalake atus sing bangsa kulit. Jaluk bisa ngrampungi perkara. Yen dadi kowe dadi wong sing pilih bobot pilitane. Ayo. Tumplaken aji sapa montreng papan. Tentu kene papan kene. Maiso Jenar apa? Watu gunung sing banget kemarin Pak. Masro pira? Iya. Sabaran! Ayo kowe. Ayo tutupno. Arep ngopo kowe? Ora apa-apa lah. Gimeng kowe kok nganti nyangking pedang sing kaya ngono kuwi? Ayo nek kowe arep wani karo kowe wani yo. Wani yo. Kowe nek arep wani karo wani yo. Kowe singkar janji. Nyapa? Jadine piye? Janjine jago karo Joso. Kowe golek jago sapa wae. Kena paton ora dalang mantingan. Yo kene tekan dalam mantingan. Loh. Kowe ora ngerti perkarane. Mergo mau tak BA kurang ajar. Bangsa Aku ora apa-apa ora. Ora lapo-lapo. Aku mau latihan olahraga karo berat pedang. Oh ngono. Dadi ora bakal ngeleno lawan sedulur Maiso Jenar. Yen to ngeleno iki mancep ana ing anakku di. Piye? Anakku ndi? Anakmu ning lumbung tawur gabah. Bocah kok awor gabah. Kowe kok tak awor rawe mbuh kowe engko. Anakmu sesuci ya. Sesuci tenan. Kamu tak ampun tok. Dah lah. Iki mentolo karo anakku kowe ngono kuwi. Cukup. Ku dhewe. Mbok cukup ta ora? Oh, coba ora. iya. Cukup semua tiba. Ayo kowe. Tuntang-tuntung saiki. Iya, anakmu. Banyak, kok nangis. Sapa sing nangis? Ayo mau. Iki mbungahi ya. Yo. Sakne bojomu.
ora jujur nganti kan saiki. Lho wong kok senengane ku gawe geger, gawe rucek, gawe resik. Apa ya ngono kuwi to? Aja saudon. Aja sujan kepiye? Wong aku ora tau geger kok malah ngene. Aja sembrono. Wis kapan? Sing rikala semono, kowe ndalang, aku ndalang, banjur pok rusoi, banjur iki mono ledeke kok sogoki. Ya ora? Perkara sajen kae. Ha iya. Ngene lho lah. Aku ora sengaja nonton wayang dalan sampeyan. Nek jenenge sampeyan wis nunggulan kareksa. Dadi aku ben bukti gede sing di dalam mantan dalam kondang. Lalah. Lakone apik. Terus Aku ora sida maling. Nonton wayang. Wetengele. Banjur arep jajan nek dhuwit. Cecak kowe kok sisih ngono, sajen gedang raja gede-gede. Tak jiput aku mangan karo kanca-kancaku. Dalam kondang perkara sajen kok mono. iki mono ora perkara sajen. Apa? Tak tampa. Nganti aku kok ganggu sulukku kari meleto gara-gara sindenku kok sogoki. Ya ora? Ya ning matur karo aku. Lho, wong kok sogoki kok dadak pun matur nuwun. Ini lho Lang. Kowe golek sinden yo pinter ayu semok. Suarane ngelek-ngelek. Kaya buribut bojone Martono suarane. Nanging golek jarian mlotrok. Lotrok. Ketok bokonge. Wong nonton duguyu bokonge sindenmu. Dadi ora perkara sabetanku. Ora. Ora perkara suluanku. Ya, tak soglo lagi dibenake matur aku lho Lang. Dadi aku salah panompo karo kowe. Iya. Janji gede pangapuramu to. Iya. Tak kira kowe sing gawe geger ana sak kiwa tengen nggonku dalan. Ya aku pas seneng kae kok Lang. Aku emang sindene ribut tenan suarane. Kowe wis eling. Eling no. Bojone Bapak Martono. Ya wong sindenku kok ora Ah eling. iya, apa? Sambaran piye? Aku takon lan kowe jawab kanthi jujuring atimu. Nek iso tak jawab. Monggo kowe tak apura sekabing dosa kalpatan. Nek iso tak jawab, nek iso aja meksa ya. Oh, takon apa? Takon tur. Apa sebabe? Nalika aku tanding lan adimu saben dheweke kalah mundur telung jangkah guyune ngakak. Mongko guyune iki mawa wisa kaya-kaya bisa mecahke gendanging talingan sarta nggoglokake atining manungsa. Mongko aku nate mrangguli manungsa kuwi jebles lan adimu watu gunung nalika ana ing plangkan musa. Ono. Ya. Kuwi jenenge wati. Aku ora wani. Aku ning buka watiku wis to. Di kokop lae. Mengko aku sing tanggung jawab ngayomi lan kowe. Ngono. Iya. Ngene lho. Pancen bener omonganmu. Kowe tanding karo adik watu gunung. Rumpat telung jangkah ngakak. Bener. Yune pancen mau iso bisa ngrontoke jane manusa. Iya. Yen kowe ngandhake nyang plangkan Mak Bendoro ketemu lan pranggul. Iya. Milojo. Iya. Yune padha to. Pancen kuwi tunggal wiritan ning bokone. Aku ngomong piye to, Lan? Rayune siraku kok diloke. Wong ora meneh kae ora nate siraku. Kowe diomong lha ber. Lan. Jinoi. Kowe kamu siap dulu.